gegarane wong akrami dudu bondo dudu rupa hamung ati pawi luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel ka langkung tan kena tinumbas harta manikata sinarori Sang Subamanggala sawuninira Risang Subamanggala nenggih risang temanten sarimbit kang tansah sinuba suba us tinar buka wiwaraning kori busana kumenyara Sang Prabawa kentar semirat-sirat ambabar tejo mondo moyo sang saya dangu sang saya caket sang saya katon sang saya angalelo tejanira sirat majari sang temanten sarimbit kang wis angrasuk busana busananing Narapati modifikasi kalarapna kundur wonten ing sasana gading kencana dening Risang Subamanggala sakembaran sirat majari sang temanten sarimbit satemah wis manunggal cipta rasa daya lan karsane rumangsa handarbeni wajib angkrung kebih mulat sarira hangkrasa wani kadheraken bredesmet kanca pinilih kanca sejati sirat majari sang temanten sarimbit kang ambayangkara kanthi mangalon-ngalon ganya lumaksana Risang Subamanggala kang hanganti ratuning sadina ya raja sadina lamun to cinandra pendaning sinuwun Prabu Tejawa lan ya Paku Buwana 13 kang kepareng tedhak siniwaka ing Siti Hinggil Benaturata kepareng to anget daton ing Surakarta hadining rat sowan-sowan akekandhen asta kakarone renggang gula kumepyur ing pulut sirat majari sang temanten sarimbit
tuhu loro-loroning atunggal tunggal-tunggaling aloro sajogo priya sawiji putri pila pinilah sajuru-juru datan warsuh tataning titi laksito kepareng hanulat edi endahing budaya hanulat sang sujono sarjono pinastiko kang wis cinandhi ing awit satemaji nempono ing maruta menika Ki Ajar Dewantara kang den asta dening Risang Subamanggala kanthi asesanti ing ngarsa asung tulodo ing madya hamangun karsa satemah tut wuri handayani lulus gonyo anderekna sirat paja Risang temanten sarimbit Risang Subamanggala ugi wonten ngarsanipun Rama Ndalah Ibu kebareng dening satriya kembar patahing penganten bredesmet hanyaosaken wujuding sekar kang arum wujuding sekar mawar mewah sekar melati ingkang kinepi wonten ing mustakanira sirat paja Risang temanten sarimbit murih arum gondonira arum awangi pindaning Naropati kang kebareng griya tumuju wonten ing sasana piniji lulus raharja sida karya Risang Subamanggala kari terang terwaca nggonya angentasi karya ing salajengipun griya asung sasmita pun ngasilipun Rama Ndalah Ibu kang samiya bebesanan dalah sirat maja Risang temanten sarimbit kadiraken lenggah prasaja wonten ing dampar kencana sowang-sowang parandene ingkang ambayanggara andharekna mekaten ugi kepareng bodol wangsul sowang-sowang nuwun Bapak Ibu sak sampunipun Risang temanten sampun manjing wonten ing sasana Gading Kencana salajengipun kasuwun mangke gotrah saking ngablak saka foto rumiyin sak sampunipun foto nembe kula dherekaken kondur sowang-sowang ngaten nggih katimbalan saking gotrah Bapak Subagio nggih monggo Gotra Agung Mbak Mia sekalian lajeng Mbah Hardi ugi sekalian sakala wangsa parandene gotrah sanesipun ingkang tasih wonten mriki sedaya mawon gotrah saking ngablak saka kula dherekaken foto kalian Risang temanten sarimbit saderengipun mekaten Risang Subamanggala kagem dokumentasi mbok bilih kapundhut foto sawetawis ugi sumanding karsa parandene sedaya kanca Gotra Agung kang wonten Taladan Gulangpung nggih foto panjenengan sak sampunipun Gotra Agung keluarga besar ngablak nembe kalajengaken keluarga besar Bapak Jasmin Ibu Sri Setiarsi dalah sedaya kanca Mbak Devi dalah Risang temanten ngaten nggih anggeningi foto monggo saking Purnama Music rada panjenengan molor sekedhik ya Mas yo sasana swasana kawontenan kedah mekaten nggih kedah kados mekaten mila kula dherekaken panjenengan anyaosaken anglipur paring tembang dumateng kadang ing laladan Gulangpung nggih dalah ugi laladan Ngablak. Perwakilan dari Ngablak sudah ada? Di situ juga enggak apa-apa. Monggo kula dherekaken ya. Purnama Music ngijil saking Keling Jepara monggo kula dherekaken. Sepisan malih monggo Bapak Ibu keluarga besar saking Laladan Ngablak Soko monggo kula dherekaken foto ya. Mas Mali lagunya bisa request di sana ya. Setelah ini. Nanti setelah keluarga besar Ngablak
Nanti saking koordinator nggih, saking OPT, PLKB, sedaya mawon dari Gusti Gunung Wongkal dan sedaya teman-teman Mbak Devi, Bu Bidan juga nanti setelah keluarga besar ngablak soko foto dipun lajengaken dilanjutkan dari keluarga besar Mbak Mantena. Dek, lagunya apa ya? Lamunan. Yang dilamunkan jenengan kok malah jenengan sing nyanyi iki piye? Oh ngaten. Lho nggih, tiwas aku nglamun sliramu lho. Monggo sini bersama Purnama Music dan juga Maksimal Audio.
kasih, dilanjut fotonya ya. Bapak Ibu, ini dari teman-teman semua akan spesial melemparkan bunga dari mempelai berdua untuk teman-teman semua. Mas Pur, kira-kira untuk mengiringi lempar bunga teman-teman, lagu yang reggae apa? Ayo silakan. Bisa dari sana, ada dari sini. Silakan ya. Sekali lagi, ayo sini. Adik yang masih TK tadi, tolong ini dibantu ya. Ini juga nanti bersama teman-teman semua ya. Sekali lagi setelah ini dari koordinator, dari Dukusti maupun Gunung Ungkal, setelah keluarga besar dari Ngablak, penlajengaken dari keluarga UPT ya. Silakan persiapan dulu. Mengiringi lempar bunga no. Kan masih TK senengannya lempar bunga itu. Gitu toh? Lomba ya Mas, biar juara. Ya disiapkan dulu, mic-nya silakan dipegang. Tak ambil dulu biar enggak berbahaya. Aku taneng kene ae Mas. Ya silakan sekali lagi, ini dari teman-teman manten. Setelah teman-teman manten menyanyikan lagu untuk lempar bunganya, cukup di bawah enggak apa-apa. Ini yang vokalis dari Ngablak Suka bisa dilanjut kembali. Biasanya ikut dari Monata loh ini Bu ya. Masih kuliah? Oh baru SMA, sebentar lagi nanti kuliah ya. Ayo silakan. Ayo. Ayo Cinta Merah Jambu mengiringi lempar bunga ya. Silakan bisa. Di sini enggak apa-apa kalau yuk. Ayo spesial yuk. Setelah ini naik dulu yuk. Cinta merah, merah jambu. Rindu hanya kamu, rindu hangatku. Ayo dilempar dulu yuk, yuk. Ayo adik yuk, lempar bunga dulu yuk. Ayo, ayo adik, lempar bunga yuk. Ayo, ayo siapkan dulu yuk, dilempar dulu Bapak. Begitulah cintaku Iya yuk, yang sebentar tak ya. Persiapan. terbagi-bagi. Ayo, ayo persiapan Dewi, yuk. Ayo, ayo lengkap. Tanggap ayo, ayo. Yang di hati. Ayo. Pak Agus, dulu dulu. Pak Agus, Pak Wisnu, ya. Kesini dulu. Gak apa-apa Mas. Sampai mati. 1, 2, 3, Cintaku Ayo hanya diulang lagi. Ayo, ayo. cinta merah. Lebar. Semoga berjodoh ya. Ayo. Amin, amin, amin. Ayo dilanjut yuk. Silakan dilanjut fotonya setelah lempar bunga ya. Semua teman-teman juga silakan ya. Semua teman-teman Mbak Devi silakan. Nanti keluarga besar Gulang Pongki juga silakan. Oke, foto keluarga sekarang dilanjut yuk. Terima kasih. Setelah lempar bunga seperlunya, dilanjut dengan foto keluarga dari keluarga besar Gulang Pongki dan juga semua teman. Pak Jasmine, Bu Seti bisa turun, tidak apa-apa. Agak ke tengah Bapak, agak ke tengah lagi monggo. Cintaku hanya kamu. Cinta merah, merah
Ini cinta spesial merah merah jambu juga teman Bredesmet silakan foto ya. Ayo. Ini spesial tadi Oke. yang dapat kado bunga juga semoga bisa menyusul nanti ya. Juga yang terakhir nanti dari keluarga Pramusaji. Ini dari Karangbaru City semuanya yang berseragam merah nanti di akhir acara silakan untuk foto juga bila berkenan menyumbangkan lagu juga silakan. Mas Pur ditambah berapa lagu lagi kalau derek jenengan. Sampai jam 3 juga boleh. Dalam? Iya monggo. Lagunya apa? Oh gitu. Oh kawin kontrak? Iya iya. Oh tali kuwi itu? Oh iya. Emprong sinemprong. Itu yang lagi viral Bapak. Oh ngaten toh. Diulang kembali. Oke, setelah ini nanti sekali lagi Bredesmet silahkan ya. Silakan sekali lagi nanti yang dari Pramusaji yang berwarna merah bisa foto bersama mempelai dan Oh juga yang warna merah Pramusaji itu ya Bapak. mau Oh. Pramusaji ini mau foto mau nyanyi juga silakan ya. Atau yang di depan mbaknya mau nyanyi silakan atau ibu masnya. Hah? Monggo lah. Kapok gak ono uang wis popolan iki ya Bapak ya. Iya. Ya, sekali lagi silakan Bredesmet semua teman foto bersama mempelai bersama Subo Manggolo. Ini berdua dari Blora Mustika. Oh dari Blora Mustika. Blora Mustika luar biasa ya. Mbaknya cantik banget. Cantik dan ganteng. Itu masih dagangan semua. Oh itu? Masih dagangan ya Mas ya? Masa pantaranku ya Bapak ya. Alhamdulillah masih jomblo itu. Masih jomblo. Ini tali kotang. Oh dicetakno. Oh pamangko rada mlero piye iki? Oh enggak apa-apa. Oh enggak apa-apa. Enggak apa-apa. Perang sinemprang ya. Ya penting dia sama Bapak. Iya pola kuwi enggak mangga Mas Pur nggih. Monggo Bapak. Bareng Purnama Musik. Terima kasih Ibu. Wujud tali saisine saikine lako ilang sasliraane lunga menyang ngendi tanpa pamit ra ngabari apa kowe lali karo aku iki Boten Bapak. senajan regane nemewu kuwi wujud katresnanku jare kowe melu aku kok mlayu apa kurang laran pungkasane kowe ilang ing ngendi aku goleki tali kotang Purnama Musik. digoleki nang bulang bonge karo ngablak lah ya. Aduh. Niki mas taline tak kundurake. Oh ah Apa parang apa? barengake Aku dijagake malah karo priya sece. Wis cukup wong semene wae. Masando basuki Aku ora bakal lali yen Gusti ngebarengake tali kotang iki tak simpen tekaning pati tali kotang tondo tresnaku kang suci. Silakan dilanjut dari keluarga Gulang Bongge. Monggo satu persatu keluarga, silakan foto. Derakan.
aku ilang saslirane lunga menyang endi ora wa kowe lali karo aku iki najan regane 6.000 kuwi wujud katresnaku jare kowe melu aku hakom layu apa kurang larang saiki nek kowe ilang ing ngendi aku goleki isine tali Isine. Neng di Pak. isine tali lho Mas Mas Mian ayo Iki masaline tak kundurake. monggo tak tompo Amarga bebarang ngeparengake aku dijodohke malah karo priya siji wis cukup mung semene wae. Mas Andem Basuki Aku ora bakal lali yen kesingan laringake mesti tali kotang iki sak simpen terus sing ati tali kotang tondo tresnaku kang suci tali kotang tondo tresnaku kang suci kita sepakat Heeh. dua tembang, Dua tembang, setelah ya. itu langsung all ya. Oke. Ayo Mbak, silakan. Iya, kali ini sebagai kado dari kami Purnama Musik buat mempelai berdua yang kali ini berbahagia ya. Semoga menjadi keluarga yang samawah, sakinah mawaddah warahmah. Amin ya robbal alamin. Dan cepat dikasih momongan ya Mbak Devi ya. Iya. Cepat dikasih momongan ya sayang ya. Iya. Amin. Oke, satu tembang spesial untuk mempelai berdua yang tak ingin sendiri ya. Iya, dari Purnama Musik. Iya, keluarga dari Gulang Pongge dipersilakan untuk berfoto bersama mempelai. Monggo yang belum, yang merasa belum ya, monggo. Nah, satu persatu dipersilakan. Tidak usah dipanggil satu persatu ya, gantian semuanya aja. Monggo yang dari keluarga Gulang Pongge. Iya, spesial mempelai berdua ya. Tak ingin sendiri Mbak Devi. Aku masih seperti yang dulu menunggumu sampai akhir hidupku. Kesetiaanku tak luntur, hati pun rela ber
yang lagu berikutnya dan terakhir dari kami mohon pamit dari Purnama Musik. Bila ada kekurangan dari kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Lila Nano pamit mulai ya Bapak. Ya, all artis. Ayo. Sautaya sampun paripurna parigyan ing rikala langgan siang menika
saking kula minangka panitia laksana sinareng rena mek Abdallah Kru wonten kita wicar mewah kleru ing basa kirang lan suga ing pangertosan mugi handika sedaya nyaosaken jeneng sela sela kang pindha ancala satema apuranto cinandi ing salama-lama nun ihdinas siratal mustaqim wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.